banyu sego ku lho, kok teko ae tak bacok cangkem emak. Super. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lho yo iki lur yo. Mergo akeh sing request masak-masak meneh lho iki bakalan aku masak-masak meneh. Hanya dengan apa jenenge sangus plewu iso masak dinggo buka dinggo lur yo. Mergo dene wis ana 100 kase nonton luweh mak yo 100 kase luweh iki piye mak. Terima kasih sih mak, terima kasih sih. Terima kasih sih. Lha marak kono. Piye? Ya terima kasih lur gawe kowe sing wis nonton wis apa jenenge wis subscribe wis like wis komen lur yo mak iki. Bakal jaya meneh, kepe blonjo meneh bagian saiki masak apa mak? Yo yo, tapi ya rapi trauma iki masak apa mak? Masak apa? Masak asu. Masak apa lagi ya kita? Kita coba nasi. Semur kire. Semur. Mas kire deh sih ini. Semur apa? Iya kire. Om panjang penemu nih. Ya sih bakalan nganu lor ya. Tak ada riki apa yang masak semur tahu lor ya. Kita bakalan tuku tahu di sini gede lek cu. Seperti biasa. Oke. Mantap. Super perjalanan sih. Sa. Gila. Jalan. Kire. Masuk ya masuk. Lecu, I love lecu. Oke guys, kalau gini lecu, mak ya berbelanja gule anu mak ya, gebak ya. Mbak baca. Gila mak. Mbak. Cari petang. Lek. Tahu. Ah, iki lek. Bojone lek ju. Lha buya iki, Pak. Tak tengah kocok rapat. Rapat ta? Rapat. Lho opo iki sidane? Ndok buya mbek ta. Ndok buya mbek ta. Sepleh opo ora? Nek dhewe 6000 tahu 2000 tek ra 10000 leh kok. Iya, tapi aja mring-mring ae wong dite kok wong iki lho. Kok iso wong dite masak ngene kok yo mring-mring iki lho. Kok iso. Iki 7.5 mbek. Kang iki. Kang iki. 7.5 kok. Siapa lo? Pernah. Tapi 7.5 kok. Nguntal 10000 terus. Yo 10000 lho, kacake sithik kok. Lambatok kowe lawa ya kuwi apa ya kuwi. Lah kuwi sak lawoe serapopo. Wis, ngono ta. Wis, lawoh menune. Sak sahur iki. Nek sahur dibu buka. Ngono berarti sahur mek buka lho ngono. Cukup. Terus ae, Mak. Cak, Mbak. Wis, cak ae rasakake kakek mendem. Mendemek kamu. Ya. Berapa itu tali? 11.5. Oke. Kayak si dos pelah ewu, tadi ini 11.5 lur. Oke, kene. Bejo mak didono mak. Didono kape, ditono apa iki? Ngomong-ngomong ditono apa wae, ayo cepet. Apa iki? Jewa iki. Cikalan piro? 500. Terus. 2000. Nek kene iki tahu trimo 2000 lur, tanpa formalin. Dok 7.5. Iki sing larang iki ndoke dadi minggu bakal minggu sahur sak bukone. Oke, cuma yo. Mantap. Oke, iki wis langsung bali. Wis, Mbak, wis, Mbak. Wis, Lek, wis lah langsung saatnya kita perjalanan untuk memasak. Padahal nek iki dek ngono lho. Yo ora, aku iso wis mulai. Iso. Mah sate masak semur tahu dok puyo. Eh. Yes. Anu, seperti biasa ya iki. Iki kandange. Papane Master Chef, oke. Okay. Masih dengan gebyok yang sama ya. Iki dengan telenan yang sama, iki telenane sak anu mak yo.
tak jungokan dan iki pedet-pedet e iki jenenge iki. Iki pedet terus iki lutung. Bentong alas. Tos. Oke. Okay. To the ben? Bence. Bence. Mau apa, Mak? Menggodok-ndok lho iki ndoke. Ndoke di anu, Cek. Buka. Ndok regane mau bro? 7.5. Apa kuwi? Ndok. Tudeen? Tudedok. En? Ndok. Bedebu? Yo. U? Yo. Ndok? U yo. Oke, okay. Mambu. Oke, okay, kali ini mempersiapkan lomboknya aja, Mak. Cabe itu bumbu apa ya, Mak? Bumbu ini semur tahu ya, Boy? Lombok, rambang, bawang. Orang nak jahe, raja-jahe. Orang jahe-jahe, nah. Penting tujuan, lombok, berambang, terus uyah. Uyah, ikut tak. Masakan rana uyah ini, Rana. Lah, bener, sekarang rana uyah ini, ini asin. Mantap. Dikai lombok, ini rana uyah ini. Bener, uyah. Dan nek masak iki mesti ana ganggune lho iki. Indase apa jenenge? Menyengongo. Aja mbok anu ni blok iki jahat iki. Pawang. Pawang kiri. Pitik pakani, pitik pakani. Oke, Bence sedang makan pitik. Ndok kecemplungan. Ndok kecemplungan nang. Iki ndoke nek pecah ya amo. Bence sedang menyemburkan dok. Oh coba. Yo kopior kabeh, cece. Alon-alon. Lah. Loh. Loh. Adalah ayah. Yang memususi adalah ayah. Ayah. Mususi apa, Pak? Yang memususi nasi adalah ayah. Gila. Iki Pakku. Yes. Biasane sing ngatang kono. Anake mek apa? Anake mendelok ngiler. Mendelok TV. Ngopo yo ngiwangi ae? Ngiwangi le. Terus terawah. Terawah le, kenyek kafir. Kowe kuwi? Kowe perka? Udah kah? Ben. Kah? Ben. Info mak, info. Beras lagi sekilo berapa? Beras nengkene 7.5. Nengkene 7.5 bro. Kis ngape? Panenan dewi. Panenan iki kok sapa iki? Ya wong desa kene. Wong desa kene. Ora panenan dhewe, sawah dhewe gak lur mergo pake mae ra desa sawah. Sawah sok kethuk juga rong jeplik. Lah. Kan tau dhewe sawah sak kedok kedol. Tanggu sunat karo bangun omah, ngarepe nek omahku ngarepe biyen kene. Ngarepe gen apa nek, Mak? Gen kanopine yo. Keren de and the miskin. Ada miskin, ada keren. Orang nak awane orang nak apa ni sampai orang nak gulu. Ada cemplungan lele. Orang nak juga ni terus apa jenenge iki tinggu bangun jugan terus gue tuku sapi siji dan saya kita diaki saat ini. Kalau tinggu bangun jeding, jedingin buat kau tidak bian, ada sayang. Jedingnya utang. Utangnya utang. Utang bang. Utang bang gue bangun ajeding. Mereka gak duwe jeding. Mereka biasanya ijek belum. Pak, banyu kocan apa banyu cewek? Apa mak banyu apa? Hah? Ganti nah, banyu acua. Banyu apa kaya lo? Banyu sekok lo, kok teko ae tak bacok cangkem mak. Tau cangkem mak biasanya saya ngadang pak emu. Ateng pak? Umpak. Umpak ini kau datang ini dah. Ini kau datang. Tangan gini mi pak ambil ateng lor. Karena aku angker rambut entem nasegane aku moh arbuja mak aku harus kelantok.
Lagak lagak aku suka. Ma, tapi ye. Lewong jam 5 wayatang seget tinggal ngejres lah apa nguntal segini cek mentah apa sutok aku kan batok karena batok karena biasanya atang seget ngejres ngalor ngidul ngalor ngidul kaya sotri lewong pake bukan atang dan lewong lanang atang kok iso lewong mater sepe lewong lanang lewong diso kok ada ngone kok wong lanang kok neng nggulno kok bayani. Lah piye? Lah kuwi master chef ku lho, Juna. Lho. Wadah ngopo iso? Masa apa iso? Lah pae ndak Juna. Lah aku tak ngene. Ya. Kau. Pak mesti ada. Bukti lho, Pak kok sing ngatang iki lho ya. Ora tau bidui lho ya, tega Pak koyo ya. Pembulian. Dengar TV. Lah. Pak E. Tukang adang. Ratang rambatok lur kok iki pokoke. Kang, iki beras di banyu terus ditepon ning kompor. Ning kompor. Mateng kira tiku. Buka bersama. Buka bersama. Engko menune anu Pak, apa jenenge semur tahu ndok puyuh, Pak? Semur tahu ndok gemek. Ndok gemek. Nek cara mbakku biyen ngarep ndok gemek. Ndok puyuh cara saiki ya. Cara saiki. Dadi ora sah nganggo lawa. Ora sah nganggo lawa. Iki Pak Kope. Buka iki sederhana gak masalah. Sing penting ibadah tonggo karo Gusti Allah. Amin, ya Robbal. Ut uni astajib lah. Minta pokoknya selalu terus meminta dan memohonlah kepadamu. Sewaktu-waktu pasti akan kuberi nak. Oke. Oh lo bro, ayo. Sampai ngasar aku. Ngasar saya pak ya pak. Ayo. Oke, Bence sedang mengaduk. Sega ya, neng aduh sega janggu sing atum C. Leran B, ojo. Nah, gue sing kuwi ngono. Tu deben? Turun C. Lah iki rumuse tek anggo digodhok dhisik ben apa, Mak? Rumuse, Mak. Rumuse mempercepat untuk proses pematangan. Wedi anak nomor Master Juna. Iya. Iya, kuwi. Iya, bar iki engko kolab ambek Master Juna, Mak, Pak. Siapa Arno? Ganteng. Siapa apa? Arnold. Rong ganteng igane gampang. Lah, itu degan. Bapak bisa kosong. Ninang kok wis ngene sapa iki. Ah, yen tak kuculuk ngene. Yang ngene ndi? Loh. Kok kok ngono. Hop, lho to. Lah kok nyotek ngaca. Lah nyotek ta bagian nyotek blok. Iya bagian memasak. Membantu harusnya bukan mengganggu. Weh, membantu bukan mengganggu. Ngering. Code on the die. Entar tak santap cangkem. Oke, Dok wis mateng dan Bence saiki akan mengoceki. Mengocein ndok. Ndok iki. Ndoke bentang cepet dioceki ditus. Lah jane pateni nang jeblek engko. Ditus dulu. Terus, iki jenenge sapa jenenge iki? Mentil. Tudem. Ini mentil ayo iki. Iki sing paling manut dan kae posi. Pos. Posi semlende. Iki mboke mentil. Iya. Dan iki coberong. Baba. Tudeba. Tudeba. Baba. Yang sekarang saya mau mengocai. Ya. Pecah kepih le. Tapi apa lah? Dan ini saya mau mengecein dog puyuh dan nanti pecah kabeh. Pecah. Mambu wae. Mau apa nih, Mak? Cai. Step-stepnya apa nih? Penggorengan tahu. Kasih minyak. Jelantah secukupnya. Pesan-pesan hari ini apa, Mak? Jadi kuat hari ini, Mak. Kata-kata hari ini yang untuk anu. Kata-kata hari ini adalah apa? Masa ora penting mewah, sing penting
Alhamdulillah. Alhamdulillah lho dadi jarene mae lur yo, ora perlu mewah, sing penting alhamdulillah. Lah mergo wis berkeluarga ngene iki wis masak wis jos 10.000. Nyoba yo. Yo luweo yo saite. Nah, salawoe iki mau lur. Dadi bumbune trimo tahu tok. Nek tahu tok yo ora nek salawoe yo trimo, Bro. Ora 10.000 mae. Yo cek kanggo lawo. Yo lawo jabat. Lina babat, Mak. Set. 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 Nah. Set. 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 Halo, Teng. Apa? Tinggal kau. Oke, templukan langsung. Dok bersama tahune dek molor yo. Yo, Mak. Bisa gigi iki. Mana ne? Diklok kok dijani. Dijani iki diku lur. Yo kudu kuwi terus bae. Masuk. Ya. Jess. Wis to bae, Mak. Kayu sira. Eh? Mae. Ora, mae sul ndak koyo kowe. Hah? Mae sul, mae pur niku lho. Lho, kene tau ende buruh. Ende buruh. Ende pengalaman. Ende buruh ning ndi, Mak? Di Jakarta. Oh, makku pernah buruh. Bersama dengan artis-artis. Duh, makku tau buruh ning gene artis lho, Mas Andi. Ini siapa, Mak? Artis-artis. Artis siapa ya, Mak? Artis kenalane Mayang Sari. Mayang Sari. Roy Martin. Sore Martin, Pak Gading. Kukun Gondrong. Tommy sapa? Tommy Soeharto. Kenalane cek kene. Mantap. Wong sing tak eloki iki yo ada ngartis. Kurang yo rodo mambu-mambu. Mambu-mambu. Oh, berarti de piani buruh ning jene artis mak yo. Iya. Ora artis ning kenalane artis. Oke, langsung bukune dimasukkan dik mau. Anake kudu iso ngluwahi boe. Lebih dari artis. Dadang dundung ya. Awak aku pegel kate. Teman utul. Oke, bar iki kok terus tambah apa neh, Mak? Iki bar sempur ngono. Terus tambah apa neh, Go? Kecap. Nganu sapene uyah tambah banyu. Berarti tapi banyu gak garingan. Namanya sembur. Ayo and merica. Ada merica. And bubuk lada. And bubuk lada. Anu di anu iklan saya. Masih bersama dengan bubuk lada. Dengan Master Junep orang anggu. Piye Master Damis Misdal namanya. Master Damis masih tetap pakai abu gosok. Piye abu gosok ya, pusat tinggal saya isah kok malah. Halo. Nah, tambah kecap langsung lor yo. Tadi mau bertambah lada, terus tambah kecap siji, Mak yo. Kecapnya cap apa, Mak? Cap bangu tong tong. Cap bangu. Masih tubuh bleketek blek blek. Tubuh bleketek. Ambil Roy. Royco tidak jauh dari Royco. Rasa apa, Mak? Ayam atau sapi? Rasa ayam. Ayam. Muga-muga di endos Royco berarti naik tinggo. Munggah kaji. Amin ya robbal. Alamin. Robbal alamin lah iku, Cuk. Anu antok ane iku lho. Amin. Alamin. Alhamdulillah. Dan tambahi uyah lagi. Yo, maksudnya itu yang ini. Ayo. Uyah lagi. Yo, ping pindo wong iki lagi ping pisan lagi uyah lagi. Engko kasih neneh koyo diingin meneh. Kudu ingin gawe anu yo kasih neneh. Asin kuwi awet. Ora semangat. Nah, asin ki awet lho. Ora ada semangat. Karena tambahi gula. Gula secukupe. Lho iki jadul dan sun. Harus.
enak karep ora enak karep doyan karep ora doyan karep. Oke, mantap ayo. Aduk-aduk lagi. Oke, dah wis bare masa-masa terima kasih awakmu wis ngikuti apa jenenge mulai kok tuku gini lecu sampai masa iki mau semur tahu dok buyung ala lek damis nurus. Harganya terima 11. Ya Allah, pangeten yo. Yo kabeh. Terima 11.500 iso masa sak menake engko bakalan kena nggo sahur misan lur yo kok jelali lur napet. Apa jenenge? Diterok yo ndak mau sope kok sope apa jenenge? Semure. Mantap mak. Langsung dilanjut anu. Iki apa jenenge iki lho? Menggendeli. Menggendeli dong telo sak deli kurang mak. Kok ae dengane 300 kok ae. Oke. Lah iki mlebu YouTube dene mlebu story. Kok ae tuku ae. Tuku ae tuku lur yo ene pasar merah makku dodolan ning cedhak Lawangan lur yo tuku ning kono trimo iki dong telo Rp300 jarene Jakarta iki 3000 5000 untuk telu. Kene kene Rp300 untuk sak gendel. Mergo ning penake ning desa ini iki lur yo ning desa iki ora ono kutho ngene iki. Yo penak ya. Yo penak desa ngene iki Raban lur yo. Kowe terima modal 500 niki. Kowe 300 ngene iki yo. Anu apa jenenge njaluk oleh ning kutho njaluk babat tanggal. Desa yo dhuwit angel kok ae. Yo ora tapi kan oleh rambanan. Ning desa iki golek dhuwit yo pecicilan matane. Heeh, biasae tapi asandang ayo golek dhuwit ning kota klo. Ngubris nang kok dhuwit. Kota ya jalur komen nih sore kilo jok pene kota ngubris nur duit pora oke tau pene amen nama ema el neng kota ki malah nganu mak yo wong iki malah cuek mah lo kue lo kue neng desa kan lo tanggal tapi neng desa kan cuek lo kok neng bodoh mulai tumpahane mobil lah wong desa lo nggak rental mobil rental lo tumpahane mobil pora rubak yo. Ya lho yo dadi ngono. Mergo ning desa iki ngene mah, ning desa kuwi iki ngene. Apa jenenge iki tanggone lesu iki dadi kaya malah kuwi ning kono lesu. Sopo sing ngono kaya. Kok iso. Yo ora arep dikeki tapi ning desa iki pengen ngono. Memberi dan helping people tangan di atas. Tang. Warang wong tak iku ngono. Piye? Jasa sumber. Oke lur, waktu berbuka puasa lu daerah Semarang, Jawa Tengah dan sekitarnya wis mulai lur. Alhamdulillah. Matur suwun ge kowe wis napa jenenge wis mengikuti keseharian iki lur yo, buka bersama iki sing kedua, buka bersama masa-masa iki sing kedua 10.000. Kamu wis kelas 10.000. Sak lawo iki terus sampe nang kae buka. Dan Pakku lagi biasa bancaan. Aku daerah kono jenenge yo Megengan. Bancaan lur yo. Bukan kono mah yo. Tadi rane apa jenenge? Ana sing bingung iki jenenge penampakan kleru lur. Yo di menit 23 lebih 1 kuwi sing masa-masa pertama kuwi Pakku lagi ngusung damen ya Pak yo. Pas lere posisi dari Pak dari gitu lur. Pancen lepas dong. Wes ono lho. Terima kasih sudah di like, komen dan subscribe ya. Moga barca kepen masa-masa karo ibu Yuni. Mantap. Super.